Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Wong Ganteng sak donya. Mohon untuk tidak disebutkan nama dan identitas siapapun dalam percakapan ini karena percakapan ini akan saya naikkan ke dalam konten YouTube saya. Bagaimana, Mbak? Niki sudah naik nopo dereng? Ya, ini direkam, Mbak. Tapi ya Langsung. jangan disebutin nama pokoknya. Nama dan identitas siapapun. Oh, oke. Sebentar saya tak siapkan dulu. Sinyalnya penak mboten? Ya, selama ini oke, kedengaran. Nanti kalau nggak penak kan tinggal dibanting HP-nya, Mbak. Ya tak duduk manis arep ngobrol sebentar wae, Mas. Gimana ini? Oke. Aku ki mau tanya Mas karo sampean. Maksud iki tentang job cowok sini Makau ki lho, Mas. Gimana job cowok? Aku pengen memastikan, maksudnya ya ora pengen memastikan, cuman pengen cerita karo Mas Sandro gitu. Maksudnya kayak punaanku ki kan pengen katanya kan ada job cowok di Makau gitu loh Mas. Terus dia ini ki dapat job cowok ki pilihannya sebentar ya. Tak bacain dulu, aku nek gak baca yo lali Mas. Sebentar. Job cowok iki cleaning service Mas, shopping mall, terus washing the car, terus waitress niku lho. Nah, baru iki pun aku ki sanjane ki pilihan iki cleaning service ngoten to. Terus katanya nek bayar iki kan 44 gitu loh juta. Terus kan katanya iki sik kata-katanya loh Mas. Katanya karena masih saudara gitu, jadi ini diminta iki bayar iki 22 gitu. Pilihan iki cleaning service niku. Terus kata niki yo belum maksud iki Mas. Ponakanku ki kayak iki wis yakin di situ ki ada job gitu loh. Sing nyarikan ki dulu pernah kerja ndek situ ki jadi yo ikut agen ndek Makau gitu loh Mas. Piye to Mas sebenarnya cerita iki nek ponakanku ki wis yakin mau berangkat gitu. Cuman aku nih sing sik to tak cari info, cuman nek aku cari info ki kok nggak dapat, terus aku kok gak yakin gitu loh Mas. Gimana toh Mas itu sebenarnya? Sampean di Hongkong kan? Aku di Hongkong Mas. Caranya gini. Caranya suruh tanya agennya, ya. Suruh tanya agennya di mana, ya. Atau kantornya di mana yang di Makau. Terus sampean dari Hongkong datang ke Makau. Ngecek, datengin, bisa dipahami nggak? Caranya gitu. Iya. Kalau ternyata sampean ngecek nggak ada dan itu atas nama orang, atas nama manusia, yo siap-siap aja ketipu. Jadi kalau ada sampean yang bayar tanteku, apa ibuku, apa bapakku, apa budeku nang Makau, dia akan moro, dateng nyerahno duite. Ketemu karo sampean iso ora ngono lho. Carane wong sampean kan nang Hongkong, bener nggak? Iya Mas, aku di Hongkong, cuman aku kan nggak tahu info nih sana sini gitu. Terus aku ngomong, yang nyari kan, Mbak, wis ganti aku sing ngomong. Jadi infonya dia itu suruh perjelas alamat agensinya mana, gitu loh. Ngerti nggak? Kalau online dan dia cuman manusia tok, terus nggak tahu juluntrunge kantore di mana semuanya, duitnya cuma ditransfer, nek ilang terus nomornya ngilang, apa nggak tekor gak karu-karuan, bisa dipahami nggak? Makanya rungokno dhisik, ganti aku yang ngomong Mbak. Sampean itu nanya apa mau ngasih tahu? Wes langsung tak sekak ngono ae. Sampean dengerin omongan saya gitu loh. Sampean gawe kenek, sampean nggak gawe kenek. Jobnya agennya itu ada di mana di Makaunya. Sampean kan di Hongkong, sampean kan tinggal terbang ke Makau, tinggal naik kapal, naik bis, jet, nyari di mana. Bener nggak? Kantor agensinya ada nggak? Saya yang bayar. Habis bayar di video, diminta kwitansi untuk proses pembayarannya anaknya sampean apa ponakane sampean. Kan enak toh? Bener nggak? Jadi nek dia mau ngapusi kan sampean punya bukti geng laporno nang Makau. Bisa dipahami nggak? Kecuali sampean nggak gelem. Wis. Sampean ganti ngomong.
Berarti seharusnya ngerti nama agennya dulu ya Mas. Soalnya yang nyarikan itu kan orangnya kan di Indonesia gitu loh Mas. Dulu pernah kerja ikut agen cuman gitu tok ceritanya Kiki. Lah yo sampean mikir pakai logika nggak kira-kira? Mau omong-omongan tok kira-kira. Duit iki kan gak iso cuma omong-omongan tok, Mbak. Bisa paham nggak sampean? Ejene nang Makau endi? Kantore nang endi? Tak paranane, ngono lho. Oh gitu, oke. Ya wis Mas. Ben sampean nggak kena blondro. Kalau mau kerja di Makau, misalnya bawa duit 40 juta atau 50 juta, bawa sendiri berangkat ke Makau, itu jauh lebih enak. Kalau ataupun uangnya habis itu dihabiskan sendiri, gak dikekno wong gitu loh. Logika sampean mikir nggak? Sampean tak jak mikir, sampean takon karo aku tak jak mikir. Tapi nek sampean mau mikir ya repot, siap-siap ae ponakane ketipu kan ngono lho. Iya Mas, soalnya aku kan koyo gak yakin gitu. Dan terus aku kan tak suruh meyakinkan gitu toh. Terus dia katanya ada di Makau ada gitu toh. Cuman di Makau kan memang kebanyakan ya gitu, suruh datang langsung ke Makau lek memang di sini nih banyak job gitu loh Mas. Lho, lah ya wis to, nek dhek ngeyel sampean kandhani ya jarno, kandhanono wong tuane. Kok nek wis keblondro aku ora melok-melok lho ya. Anakmu ngeyel ngono nek sampean ngomong iku ponakane sampean. Soalnya kan keluarga kan ya sudah yakin toh Mas. Maksudnya yakin jeneng wong desa ya Mas yo. Nek denger anaknya mau berangkat terus ya wis opo duwene dijual kayak gitu loh Mas yo. Ya wis Cuman lah. aku kan ngene yo yakin no dulu sebelum zaman berangkat. Kadang kan dek sini nek berangkatnya kan enak, cuman dek sini ada kerjaan po enggak kan nggak tahu. Mungkin di sini visanya sampai 3 bulan. Nanti setelah itu kan kalau nggak ada kerjaan yo pulang Indonesia kan yo nganggur toh yo eman-eman duite. Kulo ki ngoten niku tak kon yakinkan dulu gitu loh Mas. Mbak, Dadine woi, kan Mbak. ya. Ora kongkon meyakinkan dulu. Sampeyan iso nggak nyurvei, nulungi dhek iso apa ora, ngono lho. Moro nang Makau, nakokno job-jobe. Ngono lho, Mbak. Ya njaluk dhuwit karo mereka. Aku sangono tak golekno. Budal nang Makau rono, ngecek ben roh dhewe, ben ngerti dhewe. Aja cuman ngomong yakinno. Engko sampean ngomong yakin enek terus dhek bayar nang kene ketulo-tulo. Sopo gak wong sampean nes sing wuwu imbo. Nggih. Gitu loh. Iya, Jadi Mas. nek sampean pengin memastikan sampean dateng ke Makau. Gitu loh. Aku belum ada jadwal, bojoku sik gorong gelem dibujak nang Makau. Nek wis baru aku cross check. Aku tak aneh Mas. Tak minta nomornya kayak engko tak kasihkan ke Mas Andrew. Jadi ini nek Mas Andrew ke Makau kan bisa cek. Lah malah ngongkon aku sampean iki. Nek sampean gak iso Lah aku ngongkon gak aku. yakin loh Mas. Ngongkon aku ki yo nyangoni, Mbak. Mbak ya elah. Kayak mentang-mentang aku wong apik dikongkoni gratisan. Biyo. Wong-wonge tambah suwe tambah pinter. Wong-wonge tambah suwe tambah pinter ah. Masuk ah. Iya maksudnya toh Mas, masalah yo cara piye infone selanjutnya kan iso dipikir di buat belakang gitu. Cuman kan nek Mas Andro ke Makau kan yo iso nembeng kan ponakanku gitu loh. Justru gini loh, orang yang keburu-buru, orang yang mintanya cepet-cepet itu bahaya. Orang bahaya, orang yang kayak gitu. Orang minta buru-buruan dang itu bahaya. Tapi ya wes lumpukno duit musik, cocok. Nah, harus diberangkati sendiri, berangkat sendiri. Kalau lewat calo kayak gitu, wes siap-siap, tangisan getih. Aku ki Mas, menelusuri mereka sing sirene dhek pernah kerja nang agen gitu. Terus aku kan njaluk Facebook-e dekne ngono. Cuman Facebook-e mereka pun diprivasi. Dadi aku ki enggak begitu yakin ngoten lho. Iya wis. Ya kandhanono. Nek dhek iku ponakane sampean kan pasti mboke iku mbok adike sampean apa mbake sampean. Ora usah digagas arek iku ngomong ngono. Kosek sabar sautara. Ben golek info sing tepak, engko ejene nang endi. Nah, anjen niat budal ya kon budal dhewe. Duwike kon nggawa dhewe, ora usah diweh-wehno wong.
Engko sampean sedina ngancani dhek nang Makau kan iso. Muter-muter sampean balik nang Hongkong, nemoni agent nggih basa Kantonis nek sampean gak gelem budal. Asline sampean ra gelem budal rono lho. Wong sampeyan males apa meneh aku. Sing duwe ponakan sampean kok nguncalone nang aku, apa yang guyang-guyu aku, Mbak. Apa sampean tambah tak lok-lokno ayo piye? Lah jenengan ki tega ya an ki. Tega piye? Loh, enggak gini loh, Mbak. Saya ngomong keras seperti ini karena uang belum keluar loh. Kalau sudah Iya. uang keluar apa enggak? Isone mau nyukurno. Karo saknone rek kasihan. Loh, boleh. Belum kejadian, kita koar-koar ngomong darder. Itu artinya kan kita benar-benar ngingetin toh. Tapi kalau memang keyakinannya dia sudah ya wis gak kena dipenggak ya sakarepmu. Nek ilang kok ya rasakno dhewe kan ngono ae lho. Aku ki sing tak nalarke rada tak nalarke gini ya Mas ya. Nek ndek Hongkong kan kayak cleaning service gitu kan sing ngerjanin kan orang Hongkong ta Mas ya. Meskipun orang tua kayak gitu kan yang ngerjanin kan orang Hongkong bukan pendatang gitu loh. Ndek kono kan aku kan terus koyo merasa gak yakin apa meneh cleaning service. Kalau Makau ada. Kalau Makau ada pekerjaan cowok banyak. Mau cuci piring, mau cleaning service, mau satpam ada. Tapi sekali lagi kalau langsung ke perusahaannya enak. Kalau lewat calo A, calo B, calo C. Sekarang saya kasih tahu sama sampean ya. Saya kasih tahu sama sampean. Biasanya mereka bayar itu sekitar 12 sampai 15 ribu Hongkong dolar. Oke? 12 sampai 15 ribu Hongkong dolar itu kalau di kurs rupiah kan hampir 30 juta tuh. 28 lah, 29 juta. Kalau dia mintanya 50 juta, berarti kan biaya maklarnya tambahan. Loh. Kalau dia bicaranya 22 juta, kortingan wis 22 juta. Sebenarnya bayar di Hongkong dolarnya itu sekitar 8.000. 7.000, 8.000, 16 juta. Lah sisanya kan batine DE. Paham enggak? Nah timbang batine dikekno maklar mending digawe budal dhewe. Ngubeng-ngubeng nang Makau adu nasib. Gini oleh ya budal, gini ra oleh ya ngowos. Saiki kok metu iki tenanan emang iso basa Inggris, iso basa Kantonis, iso basa Mandarin. Basa jek gak tetek kementus pengen budal. Nek dihapusi wong jerene apes, ya kan repot. Sampeyan kudu kejem, Mbak. Iki donya lho ya. Iki donya lho. Iki bukan alam mimpi lho ya. Duit wis metu saka tangan iki gak iso balik lho. Iya betul. Mending 50 juta digawe nggih gerobak dodolan mie ayam wis susuke akeh. Turah-turah ya Mas. Nah, Lah ya itu Mas, aku koyo gak yakin. Maksudku gak yakin karena kor dek niki jarene terus yang nyari kan budal lho, Mbak. di Indonesia kok. Mbak, Ya. meyakinkane budal nang Makau takono. Iku engko wis iso iku. Nek sampean mau ngongkon aku ya sabar sik. Tak golek wektu. Ben bojoku longgar santai baru budal. Iya Mas. Oke? Tak tunggu info selanjutnya. Ya keluhanku cuma Ponane itu, sampean gitu loh, kirimono kontenku kan akeh iku sing aku cerita Makau. Mas. Kontak Iya Mas. kon delok Iya. bisa dipahami enggak? Wis tak kasih Mas. Wis tak kasih YouTube jenengan terus nomor teleponnya kan juga sudah tertera di situ. Nek sampean kurang yakin sampean telepon sendiri sama Mas Andrew. Aku tak jelasnya gitu Mas pisan ki. Siap. Kalau aku kan misalnya bayarnya lewat aku ya kan. Aku ngapusi yang garek miralno iki lho YouTuber tukang ngapusi kan penak to. Iya, Nah, iya. timbangane Iya. bayar nang wong sing ra tau ketok rupane, ayo ra jelas jeluntrungane nang endi. Moro-moro mari duit dikirim terus HP-ne diblokir piye jal. Apa gak Lah ngeluh iya ndase. gini loh Mas. Dekne katanya masih suruh belajar bahasa dulu. Nah. Suruh belajar terus mari ngono kan engko terus bulan 8 berangkat. Seperti itu loh Mas. Cuman kan aku nih loh masih enggak yakin Mas. Dan nek dhek dikongkon belajar terus belajar melok dhek ya malah dijaluki dhuwit pisan, belajar dhewe. Nek gak ngono ya belajar lese, bayar belajar lese ae. Nah, ngene apa PT-ne bayar piro? Engko masalah budale ben budal dhewe ora usah dhuwit akeh-akeh. Bayar les iku lho 4 juta sampai 5 juta muan.
nang Dek niki belajar anu Mas. Belajar bahasa niki koyo mengikuti nek YouTube, koyo gitu oh loh ya Mas. wis ya gak Di apa-apa ya rumah wis bagus ya anake. gak bayar. Ya wis ngono ae, butuh pertimbangan 6 bulan ojo grusa-grusu. Aku biyen nang Hongkong aja 6 bulan persiapane. Ya ndak secepat sing dikarepne ya Nah Mas ya, perlu iya, proses dari saya rumah. nimbang-nimbang dulu, lihat kondisi. Kalau dia mau sabar lagi nanti Hongkong mau buka lowongan, sopir siupa, gaji 15.000, 2.000 Nah, tapi nang dibutuhkan, Hongkong kan harus bahasa toh yo. 2.000 Bahasa harus. dibutuhkan. Ya makanya ya bahasa Inggris. Hmm. Hongkong kan bahasa Inggris masih oke. So bahasa Hmm. Kanton belajar ya syukur. Weh, sampean gak Oh, usah bimbang. Solusinya cuman kayak gitu. Kalau mau kehilangan duit ya monggo silahkan digas. Tapi kalau mau mempertimbangkan pelan-pelan. Nah, ini saya juga seneng kalau nelpon kayak gini. Jadi mudah-mudahan gelem gugu omongan ben ora ketipu. Tapi nek orang gugu ngegas iku ya sakarepe. Giliran gugu gak mm-mm. gugu terus dadi rezeki ya ancen enek pekerjaan ya alhamdulillah berarti nasibnya apik ngono ora kelangan. Wis ngono ae lho gampang. Oke? Paham? Iya, oke. Aku kan wis tak wanti-wanti toh Mas, anak gitu tak wanti-wanti, diperjelas yang lebih detailnya, terus Gak tak iso, gak iso. kasih. Sampean ojo ngomong Mm-mm, diperjelas gak iso. Sampean ojo ngomong ngono. Ya, mm-mm. sampean ngomong, Iya, nek kowe kanten ya entenono aku budal nang Makau. Nek kowe gak kanten sak karepmu. Duit wis metu saka tangan gak iso mm. balik. Kowe nek gelem solusine cek panggah pingin maksa pingin budal dhewe duwike sak ana dhewe budalo dhewe nang Makau. Goleko nang kono muter-muter. Jadi ojo sekali Oke, lagi baleni omongan tak perjelas. Jelasno dhisik, yakinno dhisik itu salah. Oke? Langsung ke tindakan. oke, Langsung ke tindakan. oke. Kowe ngeyel pingin budal, nek nggawa duwike pakmu mbokmu sak ana dhewe. Golek tiket, gawe paspor, budal nang Makau. Oke? Ojo wani-wani dikekno duit nang wong. Dipercayakno nang wong. Engko nek ilang sing nang omah panggah sawahe ilang sembarang kalir ilang didol nangis gero-gero. Ya, nek disaki dhewe Iya, eruh Makau, ngerti Makau, duwike dintekno dhewe cukup. Kos-kosan nang Makau sewulan 1.000. Jadi 1.000 iku sekitar piro? 1.800.000 sewulan. Ngekos sewulan, golek-golek penggawean, duwike diceketem aja sampe ilang. Kowe aja didelek kos-kosan ditinggal gak digembol. Kowe moro-moro dicolong karo nang kos-kosan. Nah, makane Dik, carane ngono. Jadi sampean aja ngomong perjelas. Ket mang bolak-balik ngomong perjelas. Ndak jelas. Nek gak diparani dhewe ra jelas, ngono lho, Mbak. Ngerti enggak? Iki dhuwit iya, iki. iya. Ha. 50 juta Iya, timbangane makanya diwehno itu. wong wehno aku kene. Tak surveino. Tak tembung Iya, bojoku aku disangoni iki lho dikongkon delok kongkon nyurvei. Nah ngono kan penak. Lah nek aku lunga-lunga dhewe bojoku ora diwehi dhuwit aku ya ditutuki ya. iya. Kongkon kongkon Nangke. wong kok gelem ra dibayar. Nah sing ngamuk bojoku Mbak. Nek aku mah seneng-seneng ae nulung. Riwariwi Iya Mbak ora Yulis, muga-muga ndang ke anek waktu. riwariwi ora nek duwike bojoku sing nenek aku ya seneng re-areo. Nggaweane dolen. Ngono lho, Mbak. Lanjut. Ya. Nggih, Wis, nggih. sekali lagi Sik, Mas. jangan Mm-mm. nyuruh diperjelas salah. Kalau nyuruh, kalau kamu mau berangkat sendiri, kamu maksa berangkat sendiri, gembolen duwike, budalo dhewe nang Makau nyatakno. Iku satu. Nek kowe gelem sabar sautara, ya entenono info sampai wong ganteng sampai Makau. Engko jelas apa ora. Engko selesai enek apa ora kan kaya ngono. Dadi kaya ngono ceritane. Ngono wis Oke. penak. Nek iso duwe Mm. aja sampe ucul nang tangane wong liya. Nek wis ucul ora iso balik. Ngono lho. Wis. Oke, Ngono siap. kuncine. Aku Gak usah bingung. nggih, aku selalu Mas, selalu mengikuti konten jenengan kuwi. Dadi nek Siap. info selanjutnya terus ditunggu, Siap. terus iki konten jenengan iki tak kasihkan ke anake ben anake iki lebih memahami sendiri gitu loh Mas yo. Siap. Aku gak ngamuk ya, Mbak. Aku gak muring-muring. Nggih. Aku cuma Nggih, eman-eman, ya, cuma eman-eman Nggih, nggih. kalau duit cuma dibuang-buang diwehno wong. Dipangan dhewe Nggih. wareg, oke?
Dipangan Nggih, dhewe maksudnya penak. jenengan kan jenengan ki maksudnya ngasih solusi tepatnya ngeten, terus seharusnya kan ngeten jenengan kan ngasih dalan to Mas Aswini Iya. ngoten nek saged menelaah to nggih. Siap. Dan Laksanakan. nggih. Oke lah, ditunggu info selanjutnya tentang Makau. Siap. Gimana, banyak yang nunggu info selanjutnya Mas Andro. Siap. Oke lah, matur suwun nggih. Nggih, Nggih, sehat nggih. selalu. Oke. Oke, Nggih. amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, sekali lagi mudah-mudahan sih nggak sampai ketipu lah. Mudah-mudahan ya apa yang saya omongkan belum tentu benar, apa yang mereka tawarkan juga belum tentu salah. Tapi satu hal yang harus teman-teman ingat bahwa ketika uang sudah lepas dari tangan, maka untuk bisa kembali lagi itu hal yang sangat sulit dan bahkan dibilang rodo abot sanggane. Itu saja, tetap waspada, selalu berjuang, selalu berusaha, tetap semangat. Keep stay tune my YouTube channel and see you the next video. Bye bye. Assalamualaikum.